Kanjeng Ratu Kalinyamat putra Sultan Demak Bintoro ingkang nembe tedhak wonten ing Taman Aji Barang Banyumas ingkang sisih kilen sampun dangu Ratu Kalinyamat kagungan Reka Daya Budi Daya ingkang arupi among dagang Mas Pices Raja Bruno papanipun wonten ing dusun Pancurendang Najanto Ratu Kalinyamat papan lenggahipun wonten ing Sukodono Taunan Jeporo asring tedhak wonten ing Aji Barang Banyumas karono mandeganing Latah Jeporo ingkang sangu pawitan tikel matikel kasusro sodagar berbondo berbandu nerusaken among dagang ingkang garwo Pangeran Hadirin ingkang sampun sak surut ing kasedan jati Ratu Kalinyamat Bupati Jeporo ingkang sugih brewu kagungan pawitan dagang arupi ukir-ukiran lelayaran pelabuhan ingkang jalari toto pagesangan ingkang dipun reh menika subur makmur ugi dados sesumbang tumraping kemajengan negeri Pajang mekaten lamun dereng kawiyos ing lisan